Sakjane setiap saat sehari-hari kita ini sakjane pun sering ngomong-ngomong masalah tasawuf, masalah meninggalkan hati, murni akan hati dan Allah setiap saat sebetulnya kalimat menikah. Cuma kadang-kadang kita nggak betul paham ya. Kados kalimat yang setiap hari pun jak niki aku menikah nyambut gawe. Nyambut gawe niki nggih kalimat itu tasawuf sebetulnya. Kalimat tauhid ini. Para aulia-aulia Allah sing niku. Nyambut gawe nyambut niku napa? Nyelah. Berarti kami lek duwe kan gawe ku agawe gerakan obah meneng iku namine gawe. Nyambut gawe aku menikah nyambut gawe. Artinya apa? Gak melok duwe gerakan iku maksude. Nek gak difahami betul iku tauhid.